Matur sembah nuwun. Oh nggih. Dumateng para bapak ingkang sampun tindak sasana pagelaran mendampingi panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Menika pangapunten Bapak Ibu undangan panjenenganipun Bapak Kepala Desa badhe paring sambutan mila wekdal kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng soten dhateng sedaya derek-derek dulur kula, dulur-dulur perangkat desa. Alhamdulillah yang saya hormati juga lembaga BPD, segenap ketua panitia selamatan desa. Monggo derek-derek perangkat desa minggah. Setunggal mana Bu Eti? Bapak Ibu dulur-dulur ingkang kula hormati, kula Kepala Desa Anggrowetan kalian sedaya perangkat Desa Anggrowetan matur suwun sanget dhateng segenap panitia dan wabil khusus dhateng sedaya dulur-dulur ingkang sampun rawuh. Dulur-dulur Brateran Gedhok Wetan tetep kompak, semangat, guyub rukun nggih. Semangat. Alhamdulillah. Jadi matur suwun sanget dulur-dulur Gedhok Wetan, dulur-dulur Sentong, Sendang Biru, pundi malih? Pojok, Dampit, Brayu, Kalipare. Alhamdulillah. Sedaya derek-derek Blateran ingkang sampun selama niki gabung gandeng kalian Blateran Gedhok Wetan, mugi tansah pinaringan kompak, sehat, guyub rukun. Pada kesempatan niki Selamatan Desa Gedhok Wetan alhamdulillah saged kelaksanan kanthi kawontenan aman, mugi-mugi lancar sedaya. Jadi harapan masyarakat Gedhok Wetan dari setiap tahun ke tahun sesuai dengan harapan konco Blateran tetap menjaga, melestarikan tradisi budaya dari sesepuh bini sepuh Desa Gedhok Wetan untuk tetap dilestarikan. Alhamdulillah siang hari ini, sore hari ini kita bisa melaksanakan mudah-mudahan kanthi bantuan tenaga dan kehadiran dulur-dulur Blateran Semalang Selatan ini mudah-mudahan bisa menjadikan tali silaturahim tetap kompak, semangat untuk menjadikan Desa Gedhok Wetan lebih baik dan lebih maju lagi. Amin. Mantun niki ngapunten kula badhe slametan ten Baroman, mantun ten Baroman, slametan ten pasar. Mantun niku ngancani jenengan ngantos mantun. Ngoten nggih? Monggo dilaksanaken. Mantun niki ngapunten kula izin slametan ten Baroman terus ten pasar, mantun niku ngancani jenengan ngantos mantun. Mugi-mugi kanthi slamet sedaya kemawon. Makaten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derekaken sugeng tindak, Pak. Nggih. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Kepala Desa ugi jajaran perangkat desa ingkang sampun paring atur makaten mila Bapak Kepala Desa beserta perangkat badhe taksih syukuran kalih tempat. Monggo kawula namung saged nderekaken sugeng tindak mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Bapak Ibu hadirin sekalian kang kula hormati, saderengipun sampur penghormatan ingkang nomor kalih menika wonten wara-wara utawi undangan resmi ingkang dipun liwataken panggung pagelaran seni tayub ing siang menika. Mbok pilih Bapak Ibu sekalian menika benjang dipun aturi rawuh wonten Desa Sentong, hajatipun bersih desa tanggale 7 bulane 8. Mila mbok menawi mboten wonten cegah utawi mboten wonten undur, Bapak Ibu sekalian diaturi rawuh wonten Desa Sentong tanggal 7 bulane 8 acaranipun bersih desa. Menika atas nama panitia penyelenggara saking Sentong. Matur sembah nuwun. Bapak Ibu hadirin sekalian kang kula hormati. Tasih sampur penghormatan ingkang katuran tindak sasana pagelaran Bapak Pur Klowor saking Serut Talok Turen ingkang dipun sarengi Bapak Imam Panji Tahu saking Gedhok,
Bapak Kancil sing gedhok, saha Mas Pandri saking pojok, ugi Bapak Jumain Ambar, saha panjenenganipun Bapak Onet saking Dung Banteng, Bapak Sudek saking Rejeni, ugi Bapak Poniman, suwi Mas Andri, Mas Angga, ugi panjenenganipun Bapak Budi RW, ugi panjenenganipun Bapak Supomo Gedhok, Bapak Sutres Gedhok, saha panjenenganipun Bapak Suwek saking Gedhok sing kleresan gadhahi hajat tanggal 11 bulan 11. Mboten katalupen Bapak Peci sing Segaran ingkang nembe mandhap saking pagelaran, Bapak Dugel saking Sumber Pocong Karangkates, ugi panjenenganipun Bapak Supri saking Pojok, so Ibu Kurnadi saking Berkotes. Boten katalupen Ibu Sugi sayur saking Gedhok, ugi panjenenganipun Ibu Pendi, ugi Ibu Peci, ugi panjenenganipun Bapak Sulian Gumbing. Monggo sawetawis ingkang katuran tidak sasana pagelaran termi sampur penghormatan, sumangga katuran minggah panggung pagelaran. Monggo Ibu Dewot, monggo Ibu Dewot katuran minggah. Pangapunten kalih Ibu Mbak ingkang ngasta kaca mripat, monggo katuran tidak sasana pagelaran mendampingi bapak-bapakipun. Oh nggih, putrane Pak Sugi, monggo. Nuwun sewu Bapak Sablah, nuwun kanthi sanget kasuhun beksani sampuripun Bapak Imam. Sawetawis menika makili dereng sampur panjenengan piyambak. Monggo. Mpun disangoni kok tandake. Nyangoni nggih mawon lek jatahe jenengan.
Amrani
Matur sepaduwun dumateng para bapak so ibu ingkang sampun tindak sasana pagelaran nderami sampur penghormatan. Tasih sampur penghormatan salajengipun ingkang kula aturi tindak sasana gelar panjenenganipun Bapak Pujo Supangat sesepuh kita saking Gunung Kelop sing kleresan badhe kagungan hajat benjang tanggal 29 bulan 11. Oke, boten kata lupen panjenenganipun Bapak Mas Sulis Gendut. Wong Sulis keceng priyantune gendut kok. Tak celuk Sulis Gendut. Monggo Mas Sulis. Ingkang dipun saringi Haji Silo, Bapak Pendi. Ugi panjenenganipun Bapak Handoko RW. Ugi Bapak Sutik saing Gedhok. Ugi panjenenganipun Mas Pinardi Kempong. Iki Bapak Sulis keceng sing badhe kagungan tanggal 10 bulane 12. Tanggal 12 bulane 10 wonten Gedhok. Oke panjenenganipun Bapak Sugi Samingun. Ugi panjenenganipun Mas Joni. Bapak Kris. Ugi panjenenganipun Bapak Petra saking Sentong. Bapak Suwoto saking Sentong. Ugi panjenenganipun Bapak Sudiono Petik. Bapak Hadi. Ugi panjenenganipun Bapak Miskun. Ugi Bapak Yanto Tawang Rejeni. Ugi panjenenganipun Bapak Mul saing Gedhok. Menika boten kata lupen Mas Suntul. Ugi Mas Gatot Jagal. Ugi Mas Yudi. Sawetawis menika Bapak Yudi Blantik. Semoga sekalian kula aturi tindak sasana pagelaran. Bapak Yudi Blantik, Bapak Yudi, Mas Suntul, Mas Gatot Jagal. Para bapak ingkang kasebat asmanipun. Iya Kak Popo iki antum rezeki. Ya adik-adik moga murah rezeki. Oke boten kata lupen Bapak Wito Baidi. Semoga katuran tidak sasana pagelaran nderami sampur penghormatan. Monggo ingkang kasebat asmanipun nuwun kadi sanget kula aturi tindak sasana pagelaran. Bapak Yudi Blantik sampuripun dipun wakilaken Adik Redo. Monggo tindak pagelaran niki makili. Nuhun sewu Mas Yuda, dipun sun beksani sampuripun Mas Gatot Jagal. Bapak Lasmari mantan Kasun Pamotan, nuwun kanthi sanget kasun beksani sampuripun Mbah Pujo Supangat sing duwe tanggal 29 bulan 11. Monggo. Nuhun sewu Bapak Maji Blantik. Nuhun kanthi sanget kasun beksani sampuripun Bapak Mul Gedhok. Ayo adik-adik waranggono. Adik-adik waranggono ayo. Nuhun sewu Bapak Grandong. Kasun beksani sampuripun Mas Ontol. Monggo. Mas Sulis sing duwe tanggal 12 bulan 10
Pesani dhewe, oke.
Matur nuwun dumateng Bapak ingkang nampi akan joget sampur penghormatan. Salajengipun sampur penghormatan ingkang terakhir badhe kula aturaken kadang-kadang kula ingkang dereng pikantuk. Kula pilih Bapak Ibu ingkang dereng pikantuk sampur penghormatan. Ngapunten ingkang agung, kula sedaya pelandang boten gadah sifat membeda-bedakan dumateng panjenengan. Gandeng wedal sonten terpaksa sampur penghormatan badhe kula akhiri. Mangke ingkang dereng pikantuk sampur penghormatan saged dipun sambung sampur meja per meja, meja 1 2 3 4 5 ngantos paripurna. Pramila ingkang kula suwun dhateng sasana pagelaran nami sampur penghormatan ingkang terakhir panjenenganipun Mas Kipli. Ugi sarangi Bapak Darto, Bapak Sis, Pak Keceng, Pak Sablah, Pak Misto Londo, Pak Jumanto, Ibu Sumi Kalipare sing di tanggal 6 bulanipun songo wonten Panggang Lele Kalipare. Sarengi panjenenganipun Bapak Matasan saking Wajak, Bapak Misdram Sedang Biru sing di tanggal 16 bulan songo. Sarengi Mbak Putri Asita Sitiarjo, Bapak Adi Gedang Kersan badhe gadaja tanggal 24 bulan 8 wonten Sitiarjo. Bapak Ponijo saking Wajak, Bapak Selamat Asita Sitiarjo. Ugi Bapak Sunari Sentong sing di tanggal 7 bulanipun 8 benjing ben bersih desa wonten Sentong. Pramila Bapak Ibu ugi Bapak Ibu mbok menawi ingkang dereng pikantuk ngapunten, mbok menawi tanggal 7 panjenengan wonten kelonggaran dipun suwun rawuh wonten Sentong sami bersih desa kados Gedhok Wetan. Cak Hudi Gedhok. Oke dipun sarengi Bapak Yuli Pesek komandane Bandengan. Nggih wonten informasi dhumateng Bapak mbok pilih panjenengan sedaya wonten nutur benjing tanggal 12 bulan 8 panjenengan dipun suwun rawuh wonten Pantai Ngantep ing mriku paguyuban pantai budaya ingkang pun dipun sepuhi Bapak Yaturi ngawontenaken ulang tahun utawi temu kangen wonten Ngantep. Boten buan. Nggih. Monggo Bapak-bapak ingkang kula sebut asmanipun kalsuwun tidak dateng sasana pagelaran nami sampur penghormatan ingkang terakhir semonggo. Kang Mas Yuli sampure panghormatan monggo deko didampingi para kadang Ibu Sumi Bapak Misdram Ibu Putri yo Mas Kipli Adi Gedang monggo iki. Iki nuwun sewu sesepuh kita Lokananta sejatosipun kala wau pendamping keranten panjenenganipun tindak jemput kadang sakmenika nyekapi sampur penghormatan kula aturi tindak pagelaran Bapak Sarjono Lokananta. Monggo katuran tindak pagelaran. Iya. Mas Joni kasuwun tidak pagelaran beksani sampuripun Ibu Sumi sing duwe tanggal 6 bulane songo. Nah, ya ngono Dik Yan, ya juragane panggah tak celuk mau pendamping durung enten. Bapak Gerandong. Mas Grandong kasuwun tidak pagelaran beksani sampuripun Bapak Misto Londo. Monggo Mas Grandong. Lek niki Mas Sablah iki sampure dhewe iki mau makili Pak Imam. Ya ojo sampai diwakilno Kang Kipli. Ayo adik-adik. Barang gonone ditoto, Yani, ayo adepe sing penak, ayo ditoto, kurang ku diatur. Nah,
Ya. Ayo deh. Didum arang-arang. Loh, di pinggir kene mau dia.
Matur nuwun. Ngapunten ingkang agung dumateng Bapak-bapak. Niki panggilan penghormatan kurang setunggal permintaan saking ibu-ibu PKK ugi ibu-ibu perangkat. Nggih. Monggo ibu-ibu PKK, ibu-ibu perangkat seragam batik coklat ugi seragam hitam putih. Ora ketang sak lagu katuran minggah teng sasana pagelaran. Gandeng permintaan panjenengan melok-melok ngurmati bapak-bapak sesepuh terop. Monggo. Monggo ibuke mbake. Sak lagu mboten ana apa nggih. Pokoke lagu apa tiga Samboyo ben ngigel. Bandengane ben munggah. Wis munggah. Komandane bandengan Kipli karo pesek. Jan pas. Monggo ibu PKK, ibu perangkat. Waktune selak mepet nih. Monggo mbak-mbak iki disambut. Nggih monggo. Oh ora apa-apa nggih. Monggo. Dangdut nggih monggo. Satu lagu mboten ana napa nggih. Setunggal lagu mawon masih ya. Monggo ibu-ibu, ibu-ibu PKK. Pak, siapa yang mau nyanyi? Silakan. Baik. Saya. Kalian nyawer mau? Coba. Sesarengan Bapak Arifin RW Pitu dampingi ibu-ibu PKK. Monggo. Bu, apa terunya mriku niki lho tak sik. Mbake dijak pisan Mas Arifin. Monggo. Mbak, monggo Mbak, bareng-bareng PKK. Rungkat tadi katanya ya. Lainnya mana? Enggak apa-apa sana sini kan gamenya kan nambah ya. Rungkat ente-ente kelangan dengan sang paling tak sayang kandaku melayang.
Matur nuwun ibu-ibu PKK berserta ibu perangkat. Nggih, matur nuwun langsung sampun ngaturaken arep meja permeja. Giliranipun meja setunggal ingkang ngaturaken sedaya pandang cakam tawa. Waranggonone mandhap tunggale ning dhuwur, ndoro-ndorone ning dhuwur ae. Wes tak jalukno sing pewenake. Monggo ingkang mandhap. Wonten niki, monggo mudhun kabeh. Mudhun kabeh Pak Bapak. Nggih. Nduk mudhun nduk. Aja dawa wektune garek setengah jam, setengah jam. Penak ta iki? Lho iya iki penak iki. Sing ireng penak ya. Ya, ya. Gimana? Dalan Pak. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ya salam. Jangan dulu
monggo ke panggung Besti. Jadi monggo meja setunggal ingkang asta sampur langsung minggah pagelaran. Kita akan sampur meja per meja. Keripik gedang godho telo titik edang jam 4:30. Ayo keripik gedang godho telo jam 4:30 ya. Monggo Pak Bambang nggih. Matur nuwun niku Den Bagus Kamton. Dewa Tirta geser Pak ya Mas wong manis Rama karya ruciting waradaya Prataruna ya Mas wong manis ora butuh kae-kae butuhku mung ngambut gawe Rama riris sarat-saratane wong luk maksana putra
ayem atine watone ayem atine tepon eling manungsa yen kenging nyoba abang biru ana ijone dadi kanggo ana sing duwe wong manis jare kawung diwiru-wiru hatiku bingung ya mas yen mikir seliramu sembakalku nelun metu dadi laku aku gumun Gendinge walu-walu cokete sasikra sakriya gawe wirama kenangane belunganmu kenapuwe kepiye aja lali kabeh wajibane siji loro telu papat kuning cagak radio mongkong manteng garwane loro tobe kok ya pantes kepane slendro trakoto rencana Gending Jawa aja ilang mosno ing pangadap bisa rebaka tansah kodhang ing mancanegara tansah kodhang ing mancanegara Moga-moga kinapurna yen tanpa kaya wulan apa setyane kelakon ya mas sing manis mung selirane sing manis mung selirane kandas lowat priyayine ora ira manungsa yen kenging coba elagai lintange panjerino pratandha arsa
kumah biar katon hendah. Batur panuwun bejo tunggal salajengipun sampun pelanggan bejo nomor kalih wabile ingkang ngaturaken sedaya pelandang Cakanto. Yuk, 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 yuk. Ayo Cayu. Ya, pisan-pisan pengendangnya kucluk barang ora apa-apa. Monggo mejono perkali ingkang ngasta sampur tidak sasana pagelaran
Kita akan sampur meja per meja. Cak Kembong, Cak Kembong, kedingin apa Cak Kembong? Oh, sama sakit aja Cak ya. Wanita, apa? Enggak bidang bini Marlena. Monsolodin nak kena kurang ajar ya. Tak tahu pun mau nih salah kira yang jago. Dulu, pakai sikap kerjaan. Din, nara tak melama tenaga kedin. Apa kau pengen kedin? Siapa Arlina din? Tanggungin kak kedin. Aneh kak kedok manongan bedang bibi. Lakar patek kak kedin. Patahun din kak kedin. Engkau pun tak ingat abi kak kedin. Sekali penting pun tak berbatin kak kedin. Din, kedin. Patahun kak kedin. Apa kah? Ya Ramadhin kakek pun cak serobit si bener din. Engkau ingat din. Maki kakek nuk mano kami tak bini din. Engkau sabar. Ane pun kena sabar din. Petem kakek din. Din, jenah din. Kakek din. Ampun Mauning, bula tak Mauning, bula kalat Mauning, sebarang nasihati Mauning, Mauning, ampun Mauning.
Sakera Bremajaba mata abang katon berenang yen sira mangere kutha Bangil ke kampung Pajaran ana kuwon aran-aran wis ternyata yen sira pancen sedhi mantra guna gawe dek-dek ngusir bangsa warata tunggal turu tunggal tekad ojo kangen limbang arep pak satera mudangi tupuk gedinge ayat samira Matur suwun. Meja nomor kalih sampun paripurna. Sampun salajengipun kaaturaken meja nomor 3. Ingkang ngaturaken sedaya pramugari. Cak